Oke. Tetak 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 tetak. Sini loh. Oke loh. Hei, hei. Buring kene. Iki lah. Hei. Wonge lagi numpak sapi. Piye mbok kudang kowe? Lagi sapi-sapi. Oke, garis siji, Mas. Loro. Lha dene telu kok. Loro kok sing siji. Siji digenti. Siji. Maksud tem. Sing rekam. Kowe bengi. Apa? Jarene saiki. Iki bengi mlebu bengi. Dhewe yo. Oke. Garapno ta? Wah, mumet aku. Lah ngrubah PDF iku mau. Ajari. Ayo rubah dadi Word. Ora iso, ora duwe alat. Terusok Word tok. Ayo iku engko di copy pindah Word. Nah, ngono. Oh, janji sih aku tak rene. Eh, meneh pakan aku. Pakan opo? Maksim. Entak. Iki mang aku dititipi wak apa lur ora ono. Masa kecil kurang bahagia. Bahagia sekali. Dene yo wis terlalu bahagia ora, Mbak. Sek. Jo.